Durhaka ya, Pak. Kira mau apa, Mak? Oh, deh, kira dia. Sapa? Sapa? Sapa sih? Totela ambek tok kebun. Tok kebun. Nyek wong ta. Eh, mangan dhewe aku. Esu. Mangan masak apa iki, Mong? Penting TV ini. Lainan jiwa ya. Bismillahirrahmanirrahim. Pak Nanakuin, Pak Nanakuin. Apa lagi? Jangan asem. Iya, jangan elor ya. Jangan asem kolor. Jangan asem. Kolor. Kolor. Kolor ya kan? Ya. Kolor yo. Kelor kelor. Kelor. Kolor. Kayak tim anu ndok e karo. Ini. Tuyan karo tuyan karo kok telok. Wis, ngene lho iki mae bakalan mangan dan bakalan tak setting kamera ndise. Iki lho ya, panganane iki delok. Ya, jangane jangan kelor. Sambel iki delok. Kelor madang ya. Wayah mangan lho ya iki. Lah mangan iki nek dikon mangan kok ora mangan. Ambil apa mangan kowe, Mak? Ngenyek wong kowe. Sapa? Kowe tak telok. Iki lawa iki lawe lele goreng lho. Ambek kerupuk kerupuk kondi, Mak. Kanggone Bu Ayu Sinta Channel. Oi, nyawa. Ya. Mantap ah. Mantap lho iki. Delok lelene lur yo. Lelene ku. Mantap. Wis lur yo tak nyeting kamera iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beda Mas challenge mangan. Jangan asem, Dek. Jangan asem, eh. Apa ngene iki jenenge? Ini apa dok? Kolor, kolor hijau. Pak ini jenis apa pak? Pak? Giler. Ngono kelo dok kok anunan kol kolor, kelor. Ngono pi si dau dau buah raro. Selawase urip yo langit manik kelo dok nang merah. Neko neko nang merah. Randu ke eneng. Wah main main sah. Ada. Itu di sesepi enak dok. Ya. Wis mangan mangan bersama pitik. Kerupuk kanggone Bu Ayu Sinta Channel. Ayo. Eh, Bu. Remen. Eco. Oh jangan asem, pakai porter kau gini napa? Gak belanja nak mirip. Jangan asem tak pakai porter kacang, kacang hambal. Mangan ditemani dengan ayam. Metang dah.
kan gak oleh lho sama. Mangkel ndang tak dol ndang wis anak butuh beras. Mana aku cucap dulu ayo yuk. Dirasani sapa yo yo. Pengen ya. Jangan asem. Ambil lawai lele. Pakai gak daman, Pak. Sogok selit tembang ora. Ana oman kok ngentut. Ya Allah, jebleh gak oleh le, kamu. Bedek ini kan boleh pitik lek ra oleh kuwi, wong kuwi silite kuning. Tak jeblok neh. Wis sate, aku tak mangan. Mbok ironi-ironi. Masak mbok ironi-ironi. Lawa lele, biar kerupuk, enak. Hari ini makan lele tak. Burungnya merah. Hati makan ini yang enak juga. Paling piti ya Allah uribnya man mulut cari gila nih, gila nih lah. Kok bongso piyayi ya? Ambil nilai jambes gambleh. Gambleh lah. Cuma nyak kawannya sing gawe urip. Ya Allah. Jalur umbe misan, kena tak kai. Alhamdulillah, rabbil alamin ya Allah. Urip nengger. Es bolan dok mangan wong desa yang niki ninis kena angin. Nempet ceren awar telek is. Biasa. Mane gak kamu ini rayain naik dulu sama
Nah, maanku dek kan nek mangan kowe tak kendari. Jebor, kira sing 300 niku lho. Tapi sing digo masak. Ngono kuwi ngesakno mak omane nang cowek. Iwak gak doyan, teri gak doyan, pindang gak doyan. Makku ki mangane ya Allah Gusti, makku ki kurang enak nek urip sama. Mak, Mak Karmi. Mbah Karmi muga-muga nang surga ya, Mak ya. Anak makeh rawat anak matek sukses dadi wong mak muga-muga nengko kono ditrimo amalan ibadah ya mak muga-muga dijembarno kuburane dijembarno dipadangno dalane muga-muga ya Allah Gusti manganine jiber lunduk ngombene jiber manganine cowek ya ora lawuhan jangan mbek sambel nyel wonge tirakat ya mulane anak itu sukses. Ya sak sukses-suksese nduk wong ora duwe ya diarani sukses. Ya nyatane nduk wis omah-omah dhewe-dhewe, dek enek sing ngrepoti. Amek sing ngrepoti sitok kuwi wala. Uripe menderita tinggal bojone ra mulih-mulih, eni mulih en. Lho, bojom dadi openi. Wis toh, wis sugih mlarat karo bojo. Nang mulih utang tunggu utang supaya nanti duit aku tak bantu nanti duit nang mulih nang diopeni mulane anak siji-siji ngantek lali Pak Ane gak tega gak dikenali mari Pak Ane elek kalau lihat dami sini Pak Ane ya elek mungkin ini salah-salah isin duit Pak ngunukil akhirnya ngunukil lungir utang tunggu utang sing diutang diutang ora kowe tok. Aku yang diutang. Wis tah digeluti ae karo bojone, muga-muga iso nyarutang sok ben anake nek do pinter dadi sawah. Ndang mulih. Mulih ya jeneng kuwu. Jujuk nang omah pilang dadi jujuk. Ora apa-apa keluargane. Nanti diopeni bojone, aku ki sing tak eling-eling kok kang aku tok mantan tak tangisi. Aku dulure wedok kuwi. Tangku ki kang wolo, Ger. Tak tangisi aku ki nang kene ngono ki ya eling kangku. Eling nek mangan kuwi dhewe anakku. Sakno dulu kula nang gak dibojo. Tinggal bojone ngger. Aku ndang mulih ngono lho. Guru-guru utang ya. Mesti yo delok. Ndang mulih. Ora rak nek sugih nang perantauan kowe nek. Ora arah-arah kowe sugih arah-arah. Sing marai sugih ki anak. Kuwi bojo. Mas marai sugih ki mbek bojo ndak mulih. Nek Jakarta ndak mulih, openi bojomu wis mergawe sak gawe-gawe ni utang tunggu, utang sok ben anak pinter lak yo disauri utang ngono. Endang mulih eni. Eni ki peku ger. Utange akeh dadi gak wani mulih. Aku nek eling-eling kang aku iki. Anjene akangan sekolahnya dhuwur nggih, tapi ya wong nasibe wong dhewe-dhewe. Kabeh iki nek disyukuri mergawe ya akhire ya membuahkan hasil ambek bojone. Bener Pakku ngono kuwi. Iya nduk kuwi aku purik mbek Pak Arifin nek randu. Iya nduk sugih ki ora ambek wong tuwek. Sugih ki karo bojo. Tapi nyatane ya tenang. Aku ora sugih ning anakku sok klateng aku. Wes kendang mulai en IPku yo mbak Eni ngono ae lah. Ndang mulai anak tuku anak-anak wis do pinter wis do mergawe nang openi bojo mergi apa ta apa ngono nang omah utang tuku utang. Mantene IP iki sine yo mok ngene iki. Wis sak mono ae yo. Lek damis makane wis pareger melar kabeh belak. Lambene gambleh. Sampe wae ya. Waduh. Pedang luhur. Wis ya. Wis muga-muga netesanku sing seneng aku wis tak dungakno selamat sing ra seneng yo. Alhamdulillah. Wis karek kudu semana. Assalamualaikum. Matuai. Terima kasih.